Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kayak para sedulurku kabeh, khususnya wong Karangsari, Karangsari Putusasari, Mburawelo, Mbuponcot, Musik Labang, Cengal ya. Intinya kayak gini. Kula wong asli Karangsari kepengin banget ibaratnya kayak siaroh mengenai itu tujuannya dari mung siji. Kepengin kebiasaane wong khususnya wong kudewek, wong Cilacap pada ngerteni sejarah nang desane derek-derek. Ora usah mikir nang desane wong liya, tapi sing penting dia utamakna paling ora ngerti sapa jane sing buka alas utawi ngawiti ana panguripan nang desane derek. Nah iki go contoh, janjane go contoh men wong-wong ya pada engkau semangat ngerteni sesepueh nang desane derek supaya timbul rasa mencintai jasa dari orang-orang dahulu. Nang ngarepe nyong contoh nggih jenenge sinten Mas? Niki asline pundi jenenge? Kali Salam. Tak ajak kon keliling-keliling. Tujuane ya kuwi siji. Jenengan tak ajak men apa jeneng ngerti sejarah nang desaku. Tapi ya insyaallah suatu saat juga aku kepengin ziarah nang makam nang desane kene. Kepengen apa? Sebab nang Kali Salak juga ada beberapa literatur sejarah yang perlu diungkap. Tujuannya jane siji, kebercarane rika pada ngregani jasane para leluhure dhewe. Ya anak Kang Rosid, ya anak Kang Harun, ya anak Mas Doni. Ya Mas Doni yang takon ini, takon bola. Ya jani, ya kan sejarahnya Mbah Naya Chandra jane gue terkait dengan ana hubungannya karo masalah sejarah penyerangan Sultan Agung yang pada waktu itu mengadakan penyerangan ke VOC. Jadi Mas Doni, jenengan ngerti Sultan Agung apa ora? Ya, nang foto kan. Nah, foto yang ngerti nek Sultan Agung anu penyerangan dari VOC? Ya nang buku ya Nah, buku ya. Nah, ya jadi kayak gini. Jadi ya, Sultan Agung gue termasuk Raja Gung Binantoro. Utawane Raja Kang Agung mulai dijenengi Sultan Agung. Sing jenenge asline jenenge Raden Mas Rangsang bin Raden Mas Jolang. Jadi Raden Mas Rangsang kemudian munggah tahta bergelar Sultan Agung Hanyokrokusumo ya. Raden Mas Rangsang naik tahta bergelar Sultan Agung Hanyokrokusumo. Ramandane Sultan Agung namine Sultan Anyokrowati. Nah, iya sekang Sultan Anyokrowati, Sultan Agung gue janjane duwe papat saudara. Nah, iya salah sijine piye keturunane iki. Tapi dudu keturunane Sultan Agung. Jadi Raden Mas Jolang yang nantinya bergelar menjadi Sultan Anyokrowati Sedo ing Krapyak, yang itu adalah Raja Mataram kedua, Sultan Mataram kedua, anak dari Panembahan Senopati Danang Sukowijoyo. Kemudian Sultan Anyokrowati Sedo ing Krapyak punya anak, ada Sultan Agung, ada Pangeran Bumidirjo. Kalau Sultan Agung yang nantinya meneruskan tahta dari Kesultanan Mataram, nanti dari Sultan Agung menurunkan Amangkurat Agung, Amangkurat Agung menurunkan raja-raja Jogja dan Solo. Kita kembali kepada Pangeran Bumidirjo. Itu kalau sebelumnya Sultan Agung. Nah, dari Pangeran Bumidirjo inilah Pangeran Bumidirjo bin Sultan Anyokrowati Sedo ing Krapyak bin Panembahan Senopati Danang Sukowijoyo bin Ki Gede Mataram yang nanti sampai nasabnya kepada Brawijaya kelima menurut versi yang lain. Tapi menurut versi yang satunya lagi adalah dari Panembahan Senopati bin Ki Gede Mataram bin Sayyid Anis bin Sayyid Selo bin Getas Pendowo bin Bondan Kejawan bin Sultan Ali Nurul Alam yang ada di daerah Pengging. Itu menurut versi yang lain. Tapi kalau Babat Jogja menyebutkan
Kalau dari Sayyid Bondan Kejawen arahnya adalah ke Brawijaya 5. Jadi bukan Sayyid. Nah, jadi namanya Raden Bondan Kejawan bin Brawijaya kelima. Oke, kita lanjut lagi dari Bondan Kejawan turun ke dari Bondan Kejawan turun ke Getas Mendowo, turun ke Sayyid Selo, turun ke Raden Anis, turun lagi ke Ki Gede Mataram, turun lagi ke siapa? Dari Ki Gede Mataram Panembahan Senopati, turun lagi ke Sultan Anyokorwati. Nah, Sultan Anyokorwati turun Sultan Agung, tapi juga punya anak lagi, yaitu yang adiknya lagi, yaitu Pangeran Bumitirjo. Nah, Pangeran Bumitirjo ini menjadi pangeran di daerah Panjer. Atas Panjer maksudnya Pak? Mas Doni atas Panjer? Kang Harun? Bukan? Jenengan sing nonton subscribe ke sing wong Kebumen tak akui jempol mesti ngerti daerah Panjer. Panjer kuwe adalah sejarah awalnya babat Kebumen. Jadi sedurunge jenenge Kebumen, jenengane Panjer. Jadi Kebumen kuwe janjane kudu jeneng asli desa. Kebumen kuwe mbiyen asline jenenge Panjer. Nah, Kang Panjer kuwe Pangeran Bumitirjo teka. Pangeran Bumitirjo bin sapa iki? Sultan Anyokorwati. Nah, Pangeran Bumitirjo kuwe nyebarna Islam nang karo dakwah nang daerah Panjer, kemudian sampai akhir hayatnya. Makanya Pangeran Bumitirjo itu namanya diabadikan. Jadi Pangeran Bumitirjo atau Pangeran Kebumian jadi Kebumen. Mulane kayak jenenge Kebumen kayak asal kata Pangeran Bumitirjo, jeneng aslinya Panjer. Kang Pangeran Bumitirjo mau kon nurunaken anak Arung Binang, anak Kiai Bekel, Kiai Ragil, sampai nanti nasabnya tumurun ke Tumenggung Halayuda. Tumenggung Hanggayuda yang keren film apa jenenge? Angling Darmo. Ya, kan anak Angling Darmo guys. Pernah nonton arung ge sing pada nonton videone iki subscriber mesti pada seneng nonton Angling Darmo. Kan anak Tumenggung apa? Halayuda. Jane kayak iki jane. Tumenggung Kalayuda aku wis takon karo sesepuh desa Karangsari kuwi jane kuwi jere esi buyute Mbah Naya Chandra makame sinang dia apa nang Karangsari. Jawabannya kayak gitu. Kula nggih mboten paham. Lah yo bundang ngendi iki. Jadi intinya apa? Kemungkinan besar itu saya cek literaturnya Mbah Kalayuda itu ada di daerah Banyumas karena beliau itu memimpin perang. Kenapa dinamakan Kalayuda? Kalah artinya kalah alias KO. Yudo artinya perang. Mulanya diarani Tumenggung Kalayuda mereka waktu itu kalah perang. Nah, keturunan dari Tumenggung Kalayuda itu sampailah ke desa Karangsari yang pada waktu itu belum namanya desa Karangsari. Jenenge apa, guys? Kae lho miki nang ngarep. Poncot. Jet kudu desa jenenge Alas. Alas apa? Poncot. Alas Poncot. Poncot ki artine kon jaga omongan utawi tutup. Jadi mbiyen Tumenggung Kalayuda duwe keturunan jenenge Ki Naya Chandra karo bojone jenenge Ni Naya Chandra. Akhire piyambakipun nyebarna Islam, nyebarna pendidikan, nyebarna strata ekonomi dan sosial sampailah di wilayah Alas Gung Wiliwangliwung Jal Momoro Jal Momati jenenge Poncot. Bersama rombongannya ada namanya Ki Nayakrama, ada Ki Nayadipa. Ki Nayakrama nanti jadi babat Alas Karangkemiri, Ki Nayadipa jadi Alas Kalikudi. Kalikudi ngendikane wong sepuh asal kata qauli al-hud. Artinya ucapna sira al-hud buahul di. Artinya apa? Wong kana kon dilarang aja zina. Dilarang kon aja nglakoni zina. Nek wong Kalikudi, nek wong kene jenenge tembunge buka alas pon artine kon jaga lisan utawi omong. Nek Mbah Nayakrama buka alas Karangkemiri. Nah iki dadi kisah aneh. Pengen ngerti kisah aneh ora Mas? Merga Mbah Nayakrama ki ngendikane sesepuh desa Karangsari. Saya wawancara kepada beliau yang bernama Simbah Ki Dalang Ngadiun. Ki Dalang Ngadiun Kanda Carito. Beliau seorang dalang sepuh di desa Karangsari. Kowe sing padha seneng dalang mesti ngerti kuwi lah.
Nah, Mbah Dalang ngendikaken ngoten. Jadi intinya apa? Ki nyong arep cerita iki tapi nek percaya apa ora percaya urusannya Rika lho sing pada nonton lho ya. Aja salah nanyong, kene cerita ya, kene cerita lho ya. Cerita. Kayak gini. Jerek nek ana maling sekang Karang Kemiri utawi Kali Kudi kok nyolong nang Karangsari kemenangan. Sebabnya nang apa? Karangsari kuwe Mbah Naya Candra kuwe lebih sepuh dari Mbah Naya Krama. Bukan lebih sepuh masalah umur karena secara keluarga Mbah Naya Dipa, Mbah Naya Krama, Mbah Naya Candra kuwi sedulur ya. Mulane salam 3 desa, orang salam 3 jari, salam 3 desa. Kolbun Salim, salam sejahtera. Nek Kolbun Salim salam sejahtera. Jadi ya miki nek ana maling kang desa Karang Kemiri nyolong nang Karangsari, kowe jere engko bakal kemenangan. Kowe mergane apa? Mergane Mbah Naya Candra lebih sepuh kang Mbah Naya Krama. Mulane wadine maling kang Karang Kemiri nek kon nyolong nang Karangsari kemen. Contoh nang desane jenengan nang kita iki apa ora? Mas Rosid. Jere anak nek maling kang ndi nyolong nang desa ndi dadi wirange gitu. Apa? Jere nek ana maling kang ndi kok hari ngendi kan kok dadi wirange iki ya. Nah, siki lanjut Mbah Naya Candra nanti buka alas poncot berkembanglah ngerembaka. Mbah Naya Candra anu ngerembaka dadi jenengane wilayah poncot berkembang jadilah desa Karangsari yang sejarah Karangsari itu semenjak Mbah Lurah Atmo Sopola, saya lupa ini Mbah Atmo Sapa Lurah Atmo itu terus jadi jeneng Karangsari karena wong Karangsari akeh sing pegawene dadi tukang deres. Mulane jenengane Karangsari merga akeh sari gunda alias nangkene rata-rata wong dadi sarjana tinggi utawi tukang deres. Mulane jenenge Karangsari. Wilayah Karangsari ngerembaka sampai ke tadi yang kita di Makbaroh yang tadi Anda simak video sebelumnya. Makbaroh apa Mas? Cengal ya. Cengal itu dulu masuknya wilayah Penggalang. Mulane wong Cengal sing sepuh-sepuh gue nek ninggal gue ana sing dimakomna nang Penggalang itu Gunung Jengkol, ana sing dimakomna nang Cengal. Mulane wong Cengal kuburane ana loro, telu. Siji kuburan Poncot, sing keloro kuburan Cengal, ketelu kuburan Gunung Jengkol Penggalang. Yo, oke kan para ahli sarkup, guys. Ahli sarkup, sarjana kuburan. Tapi kayak gue mikir ceritane. Nah, Mbah Naya Candra ini buka desa Karangsari, berkembanglah dadi sikit jenenge desa Karangsari sing moga-moga gemah ripah loh jinawi Allahumma amin. Dan beliaulah sosok ini adalah kompleks makbaro atau kompleks pemakaman dari Mbah Naya Candra. Ialah tokoh sepuh yang memang membuka alas Karangsari yang dulu namanya alas Poncot berkembang menjadi desa Karangsari. Kita doakan beliau semoga segala kilasnya oleh Allah diampuni Allahumma amin. Dan semoga oleh Allah keturunan-keturunannya wong Karangsari pada ndongakna beliau moga-moga diampuni pangeran Allahumma amin. Dan semangat dalam berdakwah, semangat dalam meningkatkan status sosial ora kurang. Wong Karangsari kudu semangat Allahumma amin. Ya moga kita doakan ke sana ya, semoga menjadi keberkahan seputar kita harus baca dengan bentuk segala dosanya dan keberkahan beliau senantiasa mengalir kepada seluruh warga Cilacap khususnya wilayah Karangsari dan Karangsari Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad.
Thank